kasih. Iya kaya. Mulane sesuk nek iki dicilikke awake wong sindene kancane do ramping-ramping. Nek cilik kabeh ya piye ra ono sing gedhe. Lah ya mamring juk anak. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo, Tin. Napa? Kowe dindes-deske Elisa kok ora gelem njupukke. Lah aku wis arep njupukke lho kok di piye Mbak Tatin Des. Nang kene Des ki anu Apa? Kasar. Sing muni kasar sapa? Des ki biasa kok. Iya nek karo sing akrab ora apa-apa. Heeh. Piye Des kabare Des? Nah, ngono ku ora apa-apa kok. Gak akraban kok. Iya. Nek Lisa lemuni Des kaya ngece. Aku dunake Des ya ora apa-apa, nyatane ya biasa kok aku karo Elisa. Iya. Lah iya. Lah iya ya. Nek kula sing muni di nesu. Sapa? Jenengan. Maksudnya sing muni Des kowe no? Nggih. Aku Jawa asli ya. Lah nggih mulane. Aku ngerti Jawa asli berarti ngerti artine terus mempeng banget ning ngonekke aku. Des. Nek Elisa kan radong, dhek kan urdu Jawa, dadine dihapusi Des ngono ki mau dados tak anggap ora troco, tak anggap ora kasar. Nek Kula ya ora ngerti Des kok. ngerti wae mau muni ngerti kok. Iya. Kok muni ora ngerti. Yo, kayak Yo Napa Gek nembang kowe ya mulane tak kon mrisake ning THT to kupinge iki. Pun iki pun mari kok. Mun mari apa nyatane ya ora tau dong nek jak omong kok. Aja nek omongan kaya wong kumuh. Ora piye? Nggih? Nah. Kula iki jelas. Kowe iki wis ket mau bengi lho kowe iki. Kowe iki tak dongke nek kowe iki jane iki budak. Mboten. Nek kowe iki ora tau gelem ngaku. Wong kula iki jelaske. Wong wis tak kon bojomu nganti tak weling lho kae bojomu priksakno nek pentas senengane. Ae ngono kaya buta cagil ora. Ayu-ayu kok nek jak omong apa ya sing dong sithik. Lah ya kula iki dong nek jenengan. Lah wis jak omong bola-bali kok muni ae kok muni ku ngono muni dong. Anjenengan nek omongan ra jelas. Lah jelas wae. Jelas. Sing ngomong sapa? Hah? Mirna. Ketoke aku ya krungu lho. Iya. Krungu. Kuwi jeneng asline kowe iki budak ning ora gelem ngakoni. Sing omongan wis jelas iki jenengan. Wong cetok kene guyu jelas kabeh kok. Ngono kok. Kowe kuwi sesuk dipresake. Ayo sing budek ayo. Diteske nek ora percaya senengane. Kula iki ora budek. Saiki kok iki. Apa? Ngapa? Sing jenengan ki lho sing ra bener. Kuwi krungu ta kowe dong to? Elisa dong ya. Ayu dong ra? Dong. Aku Awi dang-dong do wedi kok. Ora wae kok ya dong mantuk ngono kok. Mengko iki ora tau dong. Dong ya aku ya dong aku iki ya krungu. Wis ngaku wae mula tak siarke semene ben do ngerti nek aline Tatin ki suda rungon. Wis nyuwun pangapura ya kudu sabar. Ora ya. Wong kandhane ngeyel kowe. Jenengan kuwi sing ngeyel. Jenengan ki. Wis aku rasa itu nembang. Ayo. Kok ora sida nembang piye? Isin kowe. Lah rasa isin diakali terus kok. Diakali apa wong ngejak omong tenanan kok diakali. Ora jelas. Nek omong aku ora jelas kuwi ora diakali. Omong aku jelas kok. Ora ya mau. Iki yo. Karemu. Ya ora kena nesu kok ya. Kok nesu nganti mengguk aku. Kapok ora. Ayo ora kena nesu kok ndur nesu ora. Ngono ki ora kena. Nggih. Engko penonton bengok saka mburi. Pupu Kasmara. Ora ya. Ayo. Nyingkar nyingkul.
tak bingkem ora ngene. Ya. Nyingkar nyingkur. Ini ya cetena. Ki lho guyang-guyu terus. Ai? Wiwi tane nyingkar nyingkur. Syukur kowe. Di bapake mau, ha? Wani ye, rene. Ahe. Syukur wis dadi cirine saiki. Sesuk nek akon tatin maju nu, kita tampilkan sinden. Lingsam ya. Lingsam yen ke mutan. Kok aja ngono to? Aku ora budhek lho. Lelampahan kang kaya mesose ana yang ngomong lho. Uri, ora tak rungokke kok. Krungu lho. Ayo rasa tak rungokke. Ya. Kupinge dibumpeti. Uri Mboten kok menika jane mboten budak mboten. Iya. Ning apa? Ora, aku ki ngedongke penonton men ora duwe persepsi elek tentang kowe. Tak luruskan. Ayo Tatin. Nggih. Nah, kowe ora budak ta? Mboten. Nah, cetha to jelas to omonganku? Jelas banget. Iya, ayo kene. Nah. Aku ya judeg dhewe tekan aku. Kak aku ya muni hahe. Tresna tulus ya. Tresna tulus nadyan engku. Sengendang. Bok asmara. Ya. Nenone mangga. Yen liwat aku kelingan kebukae yen
obah awake iki yo. Raming meneng ya. Ayo. Keset kok kowe iki. Hawane adem ngene iki supaya ora adem awake diobahke. Nggih, mengke obah. Ndlontang tungde, tuntak dandang. Apa piye? Aku wis ora iso joget. Nyontone malah kaya bredan ya aku iki. Piye jal baleni? Gak. Isen aku. Duwe apa? Duwe. Apa? Duwe. Duwe apa? Isin. Oh, kurang ajar jar. Lan duwe ora? Aku iki nek aku sak penake dhewe duwe isin apa ora? Ya duwe kok ya. Duwe apa? Man sing isin kok. Aku ora krungu kok. Ah, berarti budek. Ora arep tak rungokke. Ya. Catatan sajroning ati.
sampun iki, Pak. Masa Kakang tansah pinanganing kawidadan nering sambika aku ngaturke sembah sujudku katur ngersaning Kakang Brajadenta ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana tak gegem ndadekake jimat Kakang kala Bendana padha raja sapraptamu iku pawijine Kakang Brajadenta tansah pinayu kawidadan Diring sambikala aku ngaturake sembah kunjukku katur ya Kakang. Iya tak tampa cah bagus. Pangestuning pun Kakang Tampanana. Tak gegem dadake jimat paripe. Ya mung rada kaget. Kaget perkara apa? Nalika aku munggah penjapa Kadipaten Glagadi Lulu. Aku weruh Kakang Brajolawatan Brajawikalpa padha seba kesane Kakang Brajadenta. Iya. Kok kadingane cemet kae kok ana piyayi loro lenggah nang kene. Iya, kala Bendana. Ora pangling Begawan Duna karo Patih Sekuni. Iya, sawetara lenggah ana ing Kadipaten Glagadi Lulu ing Permalang kene. Ya wis aku ya wis takokke kok Kang ya wis ati-ati mergo kae iki omongane racun. Aja duwe panyokra bawa sing elek kelawan Bapa Durna. Wis ora usah jajak piye-piye kabeh wong wis mbuktekke. Anggere ana wong loro kae nggon sing tentrem dadi rusak, nggon sing waune ayem dadi congkrah. Mula nek wis omong-omongan Kakang kudu ati-ati lho, kudu mbok saring, kudu mbok timbang-timbang tenan aja tok dahar wutuh. Mengko munjak ora prayoga kejanjiane ya Kang. Iya. Iya aku mikirke kok. Ngelike karo Kakang Brajadenta, mergo kurbane wis akeh tenan. Kurbane wong loro kae. Iya. Ora bakal ndak dahar wutuh. Ya syukur. Ora sadiwangsuli lho, Kang. Ndak malah ngrekoso. Wis men. Iku buta petuk nang kewawon. Raja Musti. Ana dawuhmu apa, Kakang? Para kaki matur yayana wigati apa? Dene sumengko sawaning Yadi ana ing Glagadi Lulu. Kewareng matur ngersaning Kakang Brajadenta, sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging aku dapur diputus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang wis prisa. Lan nalika semono jroning pepanggihan Kakang wis nyarujuki yen to Gatotkaca bakal jumeneng nata ning Pringgondani. Kakang Brajadenta ingkang didhawuhi supaya mangku kelawan Gatotkaca tegese Kakang Brajadenta ingkang bakal minangka dadi werangka ing Pringgondani. Kabeh para raja Nerpati wis padha rawuh ana ing projeng Pringgondani. Kabeh wis padha mesanggrah angenteni tumapaking gawe. Nanging inggo seprene Kakang Brajadenta durung rawuh ana ing negara Pringgondani. Tumuli Kakang Mbok Ayu Arimbi utusan karo aku supaya nyusul kelawan Kakang Brajadenta bareng sak lakuku. Ayo ndak derekake tedhak ning Pringgondani, Kakang. Mungguh mengkono dawuhing Mbak Ayu Arimbi disekseni kalawan kala Bendana. Kowe iki diceki karo Mbak Ayu Arimbi. Nek Kakang Brajadenta tumuli rawuh ning negara Pringgondani, Gatut anakku lanang terus didadekke ratu ning negara Pringgondani. Kawula Pringgondani wis ora bakal padha mosak masik kaya sapu ilang suwe. Wis duwe pengayoman, wis duwe panutan. Ngono lho, Kang. Mula ayo dina iki rasa dadak kokean gunem sing tanpa guna. Kakang Brajamukti diutus mencuk Kakang Brajadenta tak jerekake sowan ing Pringgondani pawiwahan wisudan tumuli dikepyakake engko kabeh wis bakal pajak jagat Pringgondani, Kang. Yo. Kala Bendana, apa? Kowe menengo dhisik aku tak rembugan karo kakangmu Brajamusti. Ya wis sing apik-apik lho, Kang. Iya.
ora sandadak mbok elingke aku kuwi wis tuwa. Iya aku percaya. Brojo Musti. Kakang Brojodento piye? Sadurungipun Kakang tedhak ana ing negaring Pringgondani. Yayi gandeng sawetara ora pepanggihan kelawan Sira Siadi kapang penggalingipun Kakang. Mula yo ndak kanthi sak pejagong luwih dhisik ana ing glagah tinulu. Yo ning aja kesuwen mengko mundhak dadi pengantu-antuning Kakang Mbok Arimbi. Ora mengono pirang-pirang pitakonan ing bakal tak takokake marang Brojo Musti. Kakang Brojodento arep paring dawuh apa? Negara Pringgondani iki biyen keng yasa sapa? Negara Pringgondani keng yasa Kanjeng Rama Prabu Trembuku, saksidaning Prabu Trembuku sing dadi ratu Kakang Arimbo. Kakang Arimbo sedo mongko durung kagungan putra. Mula saiki aku tak takut karo kowe iki anak ratu ingkang ngerti pernataning praja apa ora? Kowe anak Nalindra putra Prabu Trembuku ingkang ngerti tata pranatan praja babakan kedaton sarta babakan Nalindra. Iya, aku ngerti, yen pancen ngerti tumuli matura. Yen ana Nalindra ingkang surut ana ing Kasedan Jati monggo durung kagungan putra, mestine ingkang gumanti keprabon ya kuwi kadang ingkang mijil jalu tegese sedulur sing metu lanang. Saiki aku tak takon, sedulure lanang Kakang Arimbo kuwi sapa? Kakang Brojodento. Kosek kok tlonjonge pitakoning Kakang Brojodento, rasaku kok ora kepenak. Ora sandadak mbok rasake dhisik. Nanging wangsul ana pitakonku. Iya, bakal ndak wangsuli. Sapa sing dadi kadanging Arimbo? Kakang Brojodento. Mula saiki petungan. Ola alien nalarmu, gelar lan gulungan. Sing dadi kadange lanang Kakang Arimbo kuwi Brojodento. Kok sing dadi ratu lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul kuwi si Gatotkaca. Mula saiki tak takon, pernatan ngendi sing benerake lan nganggo tata cara ngendi? Mara kaki aku tak takon karo kowe. Apa ya wis bener, apa ya wis memper yen Kakang Mbok Ayu Arimbi anak mijil pawestri jumenengake anake lanang si Gatotkaca dadi ratu neng Pringgondani. Mara coba etungan nganggo nalar sing ganep. Apa wis bener sedane Prabu Trembuku saka tanganing Prabu Pandhu? Sedane Kakang Arimbo saka tanganing Bratasena turuning Trembuku, turuning Prabu Pandhu, tekan jaman kapan wae ora bakal bisa rukun teka kowe karo aku banjur menehake kamukten Pringgondani marang turasing Prabu Pandhu, marang turasing mungsuh. Apa kaya ngono kuwi wis bener? Apa kaya ngono wis tok anggap bener? Brojo Musti wangsulana pitakonku. Caca muntap ler ketap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hitupnya mangolon coko wadah nari rombaranang ing Kakang ora usah dadak mbok kalang-kalang, lereke rembugmu mau aku wis ngerti. Lereke rembugmu aku wis ngerti. Kakang saktenane penggali ora lila yen to negara dilungguhi dening Gatotkaca. Bagus. Lantik panggraitamu. Lantik panggraitamu nggonmu bedhek kelawan atine kakangmu Brojodento. Nanging Kakang apa ora kelingan tau tate sumpah ana ngareping Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ora peduli babagan sumpah. Sing tak gegeki mengalur tata kaprajan. Iki negarane kakek moyangku, negarane leluhurku. Gatotkaca kuwi nadyan ana getih Prabu Trembuku. Ana sambung getihe kelawan Prabu Trembuku ning Gatotkaca kuwi metu putu sing saka wong wadon. Tegese ora duweni hak tumraping negara Pringgondani.
anake Prabu Trembuk isih meger-meger kaya ngene teko Gatotkaca lungguh ana ning damar keprabuning Pringgondani. Yen ngono kena tak arani Mbak Yumu kae wong wadon sing mentalan. Muktekke anake dhewe ning ngrekasake karo dulur-dulure. Apa kaya ngono kuwi wis pantes, apa kaya ngono kuwi wis memper. Mula wektu dina iki rungokno gobokmu Brajamusti. Brajadenta ora bakal tekan negara Pringgondani. Brajadenta ora bakal nyarujuki Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani, malah kepara. Brajadenta ingkang bakal dadi klilip Gatotkaca ora dadi ratu ning Pringgondani. Wah, ladan. Kok dadi kaya ngono Kakang. Kakang kowe kudu eling. Kakang tau tate sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa sampeyan lali Kanjeng Rama nggone mulang nuruk kelawan anake kabeh. Nadyan Kakang karo aku wujud denawa, wujud buta nanging tansah winelek. Jiwa kasatriyan ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Yen nganti Kakang darbe watak ingkang kaya mengkono apa ora nyengsarake marang wong tuamu sing wis mapan ana ing kasuwargan. Kakang tetep ana jiwa kasatriyanmu, tetep ana sumpahmu marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ayo tak gandeng tanganku loro mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane. Aja nganti ana daredah antaraning kulawarga Pringgondani tak ganti ayo neng Pringgondani. Nekseni jumenengane anakmu si Gatotkaca rasah kakehan gunem tanpa guna. Rasa mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Dalan loro sing kudu mbok lakoni. Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Apa kowe melu Mbak Yumarimbi? Oh, lah dalah kabeh padha abote. Nadyan abot kowe kudu duwe pilihan. Ayo kaki. Wangsulan. Kowe melu Brajadenta apa melu Mbak Yumarimbi? Nuwun sewu Kang. Yen aku mbok dangu kaya ngono prasaja wae. Tinimbangane aku wis wujud buta, mongko kebak dosa. Luwih-luwih aku ngrajang kelawan sumpahku dhewe. Sesuk yen aku tekaning pati mung dadi intiping neraka jahanam. Mula nuwun pangapura. Yen aku mbok dangu kaya sing mbok ngendikake, aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Arep di kaya ngopo kudu tetep karo sumpahe Brajamusti. Minggat. Kakang, aku adimu lanang rasah kakehan gunem. Minggat. Aku Brajamusti daitungi telung kedheping netra ora minggat tak kepruk kursi dasmu pecah nang kene. Aduh mata. Wah, ya piye ya. Aku ra iso omong karo iki apa ya Sudarungon. Ora anak iki cecethon. Sehat kula, Pak. Sehat. Sehat, alhamdulillah. Ya. Dandang kula banjet. Nggih, siap. Dibawani ya Mbak Ayu ya. Nggih. Ngene iki lho, omongan penak ngono. Dandang kula Pak. Yogyanira sing ana kae. Oh, nggih. Dadi kabeh iki iso dirasake ya ta? Nggih, Pak. Iya. Ora kok jak omong kok ning kari nyewakke sandangan cakil. Iya. Cakil kok lemu. Iya. Ayo Mbak Ayu dibawani. Yogyanira. Tampilkan suara sebaik-baiknya. Iya. Ben iso nglipur sangganing para lenggah. Nggih. Nah, paham. Ben iso dinikmati. Nggih. Arep suaraku cepet ning dhek iso nangkap. Nggih. Ai? Ya. Oh, iki ora budhet men gejala bisu iki. Kok ora gek muni-muni. Niku lho Pak Gatot niku lho. Goglek wae. Yo. Hop. Yo.
Yogyanira Nah, susulan Nawala iki nok saka Pak Supriyanto Jeruk Sari Wonosari. Ya, nyuwun selendang biru utawa sambang dalu. Oh iya. Salam kagem Bapak Dr. Imawan Wahyudi, Kepala Desa Karangreje, Kepala Desa Kepek Wonosari, Pak Wandi Angkringan depan RSUD Wonosari. Ya, engko diaturake. Kang lamun bisa sami do ing ngone cari cari baju. Oh, cari baju. Kinalung tripra kang kinalung tripra ara kuno purune kang tenan purune kang tenan tapi nuhoni traku ayo saiki mulai saka sapa jenenge iki Mbak Agnes Ika
Atin, Neti, Wahyu medun kabeh. Oh iya. Kula? Kowe nang kono ya. Oh nggih. Lagune apa? Wis iki top iki lagune lagi jos-jose. Oh iya. Wah, lagune iki nang ndi-ndi mesti krungu kok no. Viral. Iya. Ya, medun kabeh. Iya. Ya, iki sing ya alon-alon. Ya, wah. Widodari. Wis rasa omong-omongan, rasa omongan kok ndak ana sing ngono. Ya, lagu sing lagi kenyer-kenyer no, digarap anyar karo kanca-kanca. Apa? Gugur gunung. Lah iya lah piye wong Panyuwunan akeh banget aja nyepelekke gugur gunung. Gugur gunung ki ragu kegotong royongan, kerukunan, manunggal. Rasulan ngene iki nek ra ana kegotong royongan, kamanunggalan, kerukunan ra bakal dadi rasulan. Yo. Lelule. Yo. Oh, ini ya nganggo lagu, nganggo gerak. Iya, misale upamane ngene iki. Ayo, kanca. Nah, niki men ketok rada kenes. Ae. Yo. Heeh. Yo mangga, yo diwiwiti. Yo, salah siji ngabani. Inilah pementasan TK Bakti. Pojok kono dompo, ayo. Kanca. Wis diaturake mengko iki wis jam 12:30. Sing nembang sapa, Gong? Ayo, Ting, kowe sing asli saka Banyuwangi. Mbak Anting yang dari Banyuwangi. Wah, Ya. padha kae. Kayo jejer Mbak Niken kae. Wah, iki wingi kepethuk nang Desa Nanggung. Kok desa nanggung? Mentrel. Kok iso nanggung? Lah nek gedhe rak mentrol. Nek cilik Aja jerit kula nek kae. monggo Mbak Anting nggih. Asli Banyuwangi Mbak Anting. Nggih. Jenengan mriki mawon ampun cedhak-cedhak mriku. Nah,
Lah ngopo kan mbok cemburu kan. Ora cemburu, nek Bayane remen cemburu. Ilene cedhak kok kuwatir keselenget napa. Nggih. Nggih, Mbak Anting. Monggo Iya, Ting. diajakan. Diaturake. Ya. Kok iso ngono ki kepiye yo, Pak? Kuwi mangan laker. Ora iso aku. Muga iki tiru men suaramu sing kok ngono ki men aja mangan gorengan, bangsa goreng-goreng mambu lenga ya aja ngono. Contone, Ya ancor kompor barang wae. tak kira tempe mendoan apa tahu brontak. Nek kowe mangano malah gak aku neh ana. Yo, Ting. Wala sese ono watese urip bareng mati Mati dhewe-dhewe. Tiareng semayane Aku ki nek muni Mbah Walu ya. Napa? Aku ki nek muni tengok-tengok ngono ta. Nggih. Terus ana anake seniman, misale anak dalang ngono mesti tak ulungi dit. Oh. Kaya Aku ora. tengok nang kono ki anakku nang kene ki paling ora ngulungi apa. Napa niki anak sampean? Lah iya no. Anak Pak Seno. Kon ngulungi duit. Lah ya kae sing oke lah aku guru kok. Pancen rupane rupa mentalan ki. Jenengan ki beda bocah. Ya ora lah aku gur takon kono sing ngakon. Rokok kowe ngebon kok. Wis tak kandhani to ora usah ngrokok. Lah ngapa? Marai watu. Wah, gene bayetanku ki ora ngrokok watuke kekel. Merokok membunuhmu lho, Pak. Nggon Tulisane kuwi lho. Nggon bungkus to? Iya. Iki isine saya tak rokok. Merokok marai mati. Wah, aku nggawa rek lho. Wis karepmu kono. Lah ya karepku apa ngrokok karepmu? Aku ngrokok ya ora tak entekke kok. Lah kok ora dientekke? Ya ngobong lambe. buru-buru omongane karya urip bareng Mati dhewe-dhewe. mati bareng Nah aku ya ora. Urip bareng mati dhewe-dhewe. Ya terus. terus nek Pak Den omong Mah. Kok malah terus ke sing ngomong sing dirungokke suaramu apik banget iso tuk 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 tuk. Cangkem kok kaya suling. Yo. semayane pun Hah? entek wis entek lagune Kok ki rampung kok ora omong-omong to? lah iki sama Pak Den Jan mbaya. Wis ngono. wis Ha iya. Ya. Aku ki mau apa ki mau? Bawa apa ki mau? merekes ati Merekes ati. nggih Cara Banyuwangi kono. ya nggih lagu Banyuwangi mboten cara Banyuwangi Oh, lagu Banyuwangi. Nggih. Ya apik kuwi ditularke nang mbak-mbak iki ya. Nggih. Diajari si sapa Agnes, Ika, Elisa karo si kuwi diajari kuwi. Kuwi iki latah asline ora budek ning latah. Angger jak muni ngono kuwi. Ya, mangga, yuk.
nek entin nek joget apik nek entin. Lah kowe niroke malah kugur kaya ngene kan kowe. Nek Banyuwangi tuh kitir-kitir ngene ya, Dek. Lah iya ning tangane iki mengkurep ngene kan ora Aku kok. kan sok kulin. Aku kan kulina ngene iki. Aku angger wis ngene iki. Tangane iki mengkurep kok mlumah ngene. Aku ora dadi prenyang ngono. Wong jenenge ya latihan, ini asli dari Banyuwangi mulakno aku. Latihane terangane goyangane. Ngangger pas ngene iki malah kaya pitik golek petarangan ora itu. Ora pitik golek petarangan. Niki wau nyendikane dawuh. Nggih, menika wau gerajakan. Lah iya, wah yo nek pengendang iso tenan cara Banyuwangi ya penak tenan. Nggih. Ya. Nggih. Sugeng dalu sedaya mawon. Nggih. Wis. Kem dalu nggih, Pak nggih. Wonten Karang Fonde, Karang Becek. Karang becek. Karang rejek. Recek. Oh, tak kira Karang rejek. Karang recek gadau cek. Ya? Karang becek. Rejek ora becek. Iya. Oh iya karang recek. Karang rejek. Nggih, derek mangayu bagyo nggih. Acarane napa Rasulan? Merti Nggih, desa. Merti desa derek mangayu bagyo kagem bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang gilomboten. Kulomboting picu-pici. Aku ngrungokke buyer ndasku. Ingkong kilo mboten Apa? ingkong kilo Ingkong ki pitik digodhog ka ingkong. ingkong ingkang kilo mboten piji-piji picu roji piji roji patmo nemo lho kok malah hitung-hitung karo roji patmo nemo barang ingkang mboten kula piji-piji sedaya kemawon mugi-mugi berkah Gusti pinaringna dhateng para warga Karang Rejek. Pinang wis semere reso-reso. Aku iki nek dandani ngeyel kok nek dajari mesti wangkal lho. Angele, ya aja dawa-dawa, setik-setik. Aja dawa-dawa, engko nek kurang dawa kowe protes. Setik-setik, Pak. Oh, setik-setik. Mugi berkah Gusti pinaringna warga Karang Rejek. Mugi berkah Gusti pinaringna dhateng Karang Rejek. Nggih, sedaya kemawon. Ingkang tandur benjang tukul ngrembaka. Benjang apa tukul? Tukul melu apa? Tukul ki tumbuh. Oh, tumbuh. Tak kira wong tukul arwana. Lah mbayar sapa tukul? Ngrembaka. Wowohanipun. Ingkang sadean. Sadean ki apa? Sadean iki dodolan. Oh, ingkang sadenan. Sadean. Kulak murah. Kulake murah. Adole larang. Pikantuk bathi. Ingkang matikel-tikel. Matikil-tikil. Angel to basa Jawa iki. Angele. Ah iya. Aja cepet-cepet to. Nah? Ya sing penting ora cepet-cepet. Cepet-cepet kok cepet-cepet. Cepet. Ya cepet-cepet kok cepet-cepet. Ya Karang. Kebak saya lapangan kebak iki wong Karang Rejek kabeh. Ora ya liyane saka ngendi-endi ana saka Saptosari, ana saka Nglipar kabeh ora mrene saka tresnane ora awake dhewe. Sing nonton wayang kabeh budaya kabeh. Ah budaya kabeh. Biyen padha tresna karo wayang. Kula Gunung Kidul ki luar biasa. Nek pas Rasulan ngene iki bisa juga satu malam itu 80 titik wayangan. Sampeyan 80 titik. Heeh. Elok ya, Pak. Urunane pira beratine? Perkara urunan aku ora ngerti ning kuwi karena rasa kecintaannya kepada wayang. Oh, sugih lho Pak nek 80 titik wayangan. Iya, tiap wayange Pak Seno wis larang. Durung liya-liyane. Lah pira ya berarti? Setiap dukuh do urunan, pedukuhan iki wayangan, pedukuhan iki wayangan, pedukuhan iki wayangan. Hebat ya Pak berarti. Oh, kuwi nek gelem mencatatkan rekor muri wis luar biasa. Iya, wis ra njaluk ngendi-endi langsung julur awel ya. Julur awel.
Mbok aku ya ora dong wing waton tak. Melu-melu kok aku ning ngene. Melu-melu apa? Melu-melu kowe panjenengan niku lho. Piye maksude? Panjenengan niku. Ayo panjenenganmu Ya piye? jul ora owel ngono. Kan njaluk piro jul ora owel. Aku aja sok nirokke omongane wong sing wis fasih basa Jawa. Ayo cul ora owel misale tuku gamelan piro regane ngene ya nyoh cul ora owel. Jul ora owel. Tuku wayang piro regane nyoh cul ora owel. Jul ora owel. Iya. Dadi ora aja tok engko kuwi. Wangun e. Wah? Wangun. Ayo wangun. Iya. Tak jajal. Jaluk piro jul ora owel. Ayo heeh. Jul ora owel. Iya. Ning kene ya sok aku mau mumet pak ning kene ra ono sinyal e. Ngapa? Ra ono sinyal. Ana wae kok. Ora reti apa HP ku le bosok ya. Ra ono sinyal aku golek wifi ning kok sing masang wifi ki pelit-pelit. Pelit-pelit piye? Lah tulisannya ki modal su. Aku nek arep nyantolke wifi to. Wifi ne tulisannya sing siji modal su. Su ki apa to, Pak? Su ki misare jenengku Seno terus tambah isu tadi Suseno. Oh, berarti sing oleh nyantol kuwi panjenengan. Ah iya. Oh iya. Ana sing siji modal su, sing siji kere ran duit-duit we. Do jahat-jahat masang wifi ning kene ne. Ya ora kok ya ben modal kok ya. Modal kon modal sinyal dhewe. Untung kuwi ora kuwi wis su biasane modal ndes ngono biasane. Oh nek kene des nganggone. Oh, halo des, sedaya mawon. Wah cilaka iki wis. Apik to des kabar Hai. mawon. Apik. Sa, ora dinggo. Kuwi nang kono kuwi ana Pak Lurah barang kok tok ndes-ndeske. Lah des jarene apik. Lah iya ning nek nggo kanca akrab. Misale aku duwe kanca nang kene iki kanca akrab, kanca Gunung Kidul nek ketemu aku wis biasa ora pak-pakan ya piye ndes ngono gak biasa. Ha iki ki piyai sepuh kabeh kok tok ndes-ndeske. Oh nek sepuh ra bareng. Ora bareng karo cah nom. Kudune nek sepuh ne Sing akrab. Oh sing Misale akrab. Lah ya aku karo kowe akrab. Berarti ne piye ndes no? cilaka. Adalah keakraban. Ah, ora keakraban kuwi. Jenenge kurang ajar. Kok kurang ajar to? Lah iya wong aku sing ngekeki dit kowe bendina kok dindes-deske. Iya. Des. Des karo desmu atos. Padha. Ya padha wis. Cilaka, cilaka. Malah senjata makan tuan tiraka tenan. Iya. Oke, des jaluk apa ning des. Ya, kita oke banget tetembangan. Ya. Ki arep ngaturke apa? Wah, ning wis diaturke kabeh. Nggih. Oh, ana sik ngidam sari iki, Mbak. Nggih. Elisa. Yo Ya. rapal lagune. Rapal lagune. Tak Ya ngerti. gene rapal, Des. Yo des, yo sepurane des. Oh, ndek nang gleleng. Lah nang das-das gene kok ya rapal, Des. Des kuatos. Tobat tenan aja. Ya, nganggo catetan. Ayo nek rapal. Ora. Siap des. Wah, ya. Tak golek isi yang des. Oh iya. Wis ben rapopo Tulung sak. des tatin, Mbak des. Mbak des tatin tulungi to Mbak des. Ah. Kan akrab. Ah iya ora apa-apa. Terus seneni Piye aku nembung pisan kas. Mbak des tatin. Kawula nyuwun tulung digolekake tembange Mbak des. Kok gedhe-gedhe Ayo nesu kok ndes ki ya wong tuwa kono kok tok ndes-ndeske. jarene akrab. Aku akrab lho. Jajare. Mbak Des ayu Des. Kok sedakat ngene iki malah kok ngilang lho Mbak. Adake Bathara Guru kok mesti. Bathara Guru keleke papat iki keleke loro ya. Mbak Des natine. Ora pa. Iki sing cilik dhewe iki. Des, celoke iki tulung goleke Des anting konteng lambang se. Heeh. Ya wedi dheke golekne catetan nganu apa? Idam Sari. Nyedam sare. Telepati ndasmu, dasku mumet iki.
Gak enak, Mbak. Oh ya, ya wis lah kok tak mengo-mengo. Gak Ya. enak, Des. Duh wong bagus. Nah, pepujaning tak tuntun. Pepujaning ati. Kaya Kaya gondes. gondes. Apa gondes tenan po? Ya ben blusukke genti. Kaya apane? Kaya ngene. Oh iya kaya ngene. Ah. Kaya ngene. Wong nandang asmara. Apa to? Apa to? Waku dewe. Duh dewa Jawa Tengah. Kaya ibu-ibu PKK latihan karawitan. Nggo iki ya. Nganggo catetan. Iya. Terus nyanyine anu ya. Si Om Seno kaya guwek ngono kae. Apa kae lagune kaya ngono kae lah nadane lali aku. Ben mangke wae. Ado seneng, do puas kae. Sinden do puas kabeh. Lah ngopo to Ngerti aku sih, Bang? duneke kok guwek ngono do seneng banget. Ben suatu saat do tak teleki. Anak kowe seneng banget kok anak kowe. Wes seneng ya. Bapakne dioneke guwek sene. Ora mau seneng nirokke bapakne. Ngapa? Ajare wiwit udote ajar nganggo sedotan iki mau. Ayo. Aja ora paring lho Dek Gading. Komen sing elek-elek rasa ditiru si Om Seno kaya guwek kuine. Rapik. Sesuk nek iso mayang ya sindenmu iki. Iki Mbak Anteng iki lho sing cengele iringe. Iya iki isih nyandak iki sok nek anakku mayang iki isih nyandakne ya wis tuwa wae wis kempot-kempot ra karo-karoan. Ya dorong Mbak Anteng pira umurane? 19 ya tambah 10 tahun 15 tahun ya isih enom sak aku igine padake. Ya ya isih. Lagi ayu-ayune. Welas semring wak mami besok kapan katakan Cecer cecer lan wong bagus umpamakno nah kodo Bik wingi mau bengi ra ana gempa to Sulawesi Utara. iya Manado dan sekitarnya karo Ternate Oh, 7,1 Tapi 10 km ke enggak dalam. apa-apa ya. Ya, katanya berpotensi tsunami tapi ya untungnya semoga aja semua didoain ya, minta tolong ya. Iya. Minta tolong ya. Minta tempulung ya. Iya. Tempolongnya ya apa? Tempolong iki ya tempolong ngono apa ditakokke to kok iki? Minta
tolong, dudu tempulung. Lah aku muni minta tolong. Iya. Iki sing budhek kowe ku. Kupengku budek ya. Ah iya. Tolong. Minta tempulung. Minta tolong, Des. Umpama nonah kodo tanpa prau sasatoro dan pepetri nyedam sarias mara ya mangga nggih paniki kula ngejak Dek Satria sakit mboten niki jauh-jauh dari Jakarta. oh iya Ya. PPKS Jabodetabek ayo joget Mas Satria Ayo sini. joget sini Mas Satrianya. Nggak Ini apa-apa. masih kecil tapi suka wayang. Ini juga iki yo cah cilik-cilik matane sing becicil jam semen. Nonton wayang iki Hei. seneng wayang Pak Doan. Wah kowe iki bocah cilik kok tok jari omong kaya ngono to Sa. Lah aku nek melek kae ning nggonamu kowe ngopo iso matane sing becicil? Lah nek aku Berarti karo maksudnya melek. aku rak karo kowe rak biasa. Nek cah cilik ngono aja dirate mripate kok isih melek ngono wae kok matane mecicil. Kena aku menirukanmu. Menirukanmu tapi tidak tepat untuk anak kecil. Oh, keboleh. Engko ndak do tiru-tiru matane mecicil. Oh, berarti nih apa bahasa kramane meripat. meripat teh masih mecicil Dek. Mecicile rasa. Ora paring Mripate isih melek terus melek ngono kok. terus Dek. Melek terus Dek nonton wayang. Ayo kene Ayo Mas. Sat. Ya. Wah iki Bang Satrio. Mas Satria iki nek neng Jakarta nek awake dhewe pasukan rono mesti tekan biar tekan esuk. Ya. Tur mesti nyawer. Ya. Iki Iki nyawer ora? Ora nyawer. Kowe gak waduh kowe cah cilik te modal iki ne. Ah, Ora iya. kaya dalange ra duwe modal. Joget saya, Dek. Masuk. Ya. Dilanggamke sik kok diganggike. Ya. Mas Satria saka PWKS Jabodetabek. Jabodetabek. Ya, monggo ya. Apa sliramu sekar melati aku kumbang nyitung sari. Apa sliramu ngerti wong bagus aku kang bakal ngliwati. Sinaksin lintangi luka semana Saji prasetyan hati. Ya. Iki ra nganggo sayang meneh. Rasa Oh, aku sayang nek. gone anting. Aku ra disayang. Gah, Ora, aku ra disayang. mah ndas-ndas ke aku. Oke. Nalika nira hatiku lama
Matur sembah nuwun nggih. Oh, cah cilik wae modal lho. Sik. Belajar. Ora perkara cah cilik modal, kowe ya tegel njaluk dit cah cilik. Oh iya ya, Pak. Kok kowe le bali piye, Dek? Walah mesake nyobain meneh wae. Kone apa-apane. Wah, ra gele, Pak. Ya kudu dikekke. Ra gele me piye? Dikekke. Dipek Mesake men go jajan Mas Satria. Mengke nggih jajan tuku tempura karo cimol. Wah dijoli. Dijoli, Pak, 2000. Nah, wis kuwi mak tok tampa ora apa-apa malahan. Iki ra apa-apa ya Heeh, nggo nglombrek. Ikhlas ya, Dek. Ikhlas. Ikhlas ya satriane. Ikhlas. Oh, tambahi meneh. Oh ya, makasih ya, Dek. Wo, ki apa Dik Satria? Cetting aku malahan lho. Apa chatting piye ne? Kowe kon nampani dite nggo nyucekke cangkemmu kuwi. Oh. Oh, iki dicuci lah, lambekku dicuci ya, siap. Makasih ya, Dek ya. Men ora mecicil. Mecicil apane? Mecicili matane. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek